kencang ya mlaku. Lah piye patut to bin yo kowe sik to sing mlaku pernah tuwek kok iso. Iki jane catur ki ning dindinggon sing main ki sing putih sik mlaku dhisik. Lumrahe ning dinggon sing tuwek dhisik. Kok wong enom kok dhisik piye patut ya? Iki rumah samu genduren lho kowe catur iki. Lah. Brik urung-urung kok iso nglakoni jaran. Iki yo, cilik-cilik kok dhisik. Piye nek to? Kowe iki iso prasane iki? Lah kene juara tingkat kecamatan tahun 2005 tingkat kecamatan. Balik. Cilik iki mlaku dhisik nek wis mlaku dhisik lagi ngetokne jaran. Mlaku sik aku piye? Ya iya. Cepet to, Bos? Lah. Iki lomba lari apa catur kok iso? Lah tak sekak ora iso apa-apa ngono. Lha kene iki juara tingkat RT kok iso padane. Apa tingkat RT? Iki lho kecamatan Mas Amu. Nah. Agak kepangan Kan. Iya to, Bos? Lah nek kowe mangan opo aku ora mangan? Mlakumu yo kleru nek carane. Kleru ku lho. Urip iki padha mangane kok iso. Kowe sing mangan kowe tok. Ya nek aku saiki ngono no. Sik to. Brik. Balene. Piye nek to? Piye neh? Apa ya eneng kok piye wong catur iso mlumpat. Iki catur dudu dam-daman kok iso mlumpat. Iki enek manusane iki lho. Kok iso mbok lumpati ngene iki lho. Ki sak senengku to. Kok sak senengmu. Sing main sapa iki? Wong loro. Mungkin aku lho sing lakoni kok. Iso nganggo aturan dhewe. Wes saiki ngono jaranku wis mlaku. Yo. Kesuwen iki kok. Alah. Iki tenan yo njaluk dijotosi iki suwi-suwi. Gaya aku emosi. Jaran ki jangkae ombo ya, Bos. Iya, ning nek aturane catur ki jarane mlakune L. Telu. Ngene lho. Ning Masa ndi iya, nggone ya? jaran ki degrak-degrak to iki jane piye to? Wis bareng. Aku kok emosi ora ning penere belas. Aku wis ora masuk.